Kekuatan samar mamaring sapa sinup maya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning panana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Om sikra pidalu mampanut wirama
wonten apa melih? Kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayi pun Senggune. Ngaten dhe, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku. Nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho, mangkene to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to? Werkudara wis saguh gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang gone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Kartisampeka. Supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing kan wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa ora kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati benggale anak Prabu Duryudana niku ayem tentrem jinem. Nggih. Lah niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ngibaratnya kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangkene yen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong ning kala cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong menika gampang, ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggali anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Saguh mboten? Saguh. Nek saguh Kurawa diketapke. Terus lo tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Lo tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok senenge ra jamaah-jamaah nek kon gelut kalah. Nek kon baris senenge ra jamaah-jamaah. Niki rak sak ora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pon kula wis diklompokke kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan. Kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niki wis ora rukun. Nang mundi papan mesti gawe bentak sirah dadi gejekan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dik Pati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Merban. Nyuwun pamit Dik Pati ngatos-atos penembadan. Pandhawa mbok gumulung
mangung sireng soto Kurawa kambang ke suruh katite. Berut layut sagung meroratu. Bubar barisan paman ngawi melih polo anak-anak sampean guru. Enten apa ana? Komboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok par pas barisan rampung kok sampean ngundang kula melih. Enten apa? Kula tur sasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarmut cumadong dawuh. Man. Kula ngelapan siji traksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para sata Kurawa. Paman kula pun swata maca madung dawuh. Lah, badan kit putra budil wegati cuma dhewe gawe. Dur, nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, bapa penemban Durna cegat sampeyan. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Ego partikel no. Kowe kabeh ora kinen bali marang kasatrianmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nangi malah keporo kenceng ono. Kowe kalau siul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni neng negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae. Kira-kira sapa sing saguh menyango, sing ora saguh ora popo. Baliyo neng kasatrianmu dewi-dewi ora masalah. Neng sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane kerincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur, Dun. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikerincung sikile, kok malah doting pendonong? Wani ora? Apa ya mang takoni mang opahi pinten miliar menungso-menungso niku menurut ora gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih mboten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapa Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet keslametaning para Kurawa. Lah kok niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nenek-nenek manut kula. Sesesak niki rasa golek Werkudara, ning golek Durna kepruke ndase. Bose, citraksi sabar. Wong-wong ramutu. Wong-wong wis penak-penak aku Kurawa rande gawean kok kon mateni karo Werkudara. Man, piye? Kuku-kuku Kurawa semanten iki nek ditandangi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampean dawuh kon koyak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap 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 kapan. Benil ngendikane Citraksi man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh. Sampeyan pati ya lumangsa kula lande ide. Blas ora tau ico mikil. Wis sampe apik kula ora melu perkara niki kok malah sampean welno-welno macem-macem gawe kasangsaraning anak-anak sampean kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora. Aku mkondo to sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi jajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok le. Citraksi nggawa plinteng ora?
cengkune ya plintenge wong. Wong dawa kok cakep enake dhewe tanpa nganggo pikiran. Sing dawane mangkatut sing ora wani mulya. Akhirnya iki wis dadi satriyane plaja wis dadi pangelan pati disumpah supaya wanit lan nampa dawuhing pepundhane. Ngene iki lak lepor kabeh nggih, Mas. Lah iya, pati sengkune wani iblis nara. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono. Mirah ingsun priyaten waspokung mijil tuhu dahatan po karyo ong senggang rinemekan gusti gelung rinusak sekarnyo ong kersanipun kados pundi dinenggang rayi itu wonten dipun gendong medal jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kalingan ora duk nalika kowe nangis gondeli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kangaran tirta pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara. Apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara. Kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati. Kowe Kresna kakangku, barep kakangku Nakula Sedewa. Babu Kunti padha nangis ning kedhaton negara Ngamarta. Ning nalika semana, nggon ora percaya karo Durna bapakku. Kawusanane piye? Sing tok anggep Durna yang sarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding tirta pawitra maning suci tegese apa sing dikendhikake dening Durna bapakku keto katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku. Mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wigatin ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakke. Bangnawa kanthi srasana patine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta. Kakang Mas. Nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentolo dateng pun Bagong ora mentolo sebab apa? Apa abot Bagong tinimbangane Drupadi? Mula waktu dina iki ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki. Yen Bagong ora gelem dadi tumbal, aku sing bakal mateni Bagong. Hei, Werkudara mandeg le.
Werkudara, Werkudara. Dursasana kakangku. Ngoyak karo aku, merbeki papanku nggonku sak wejagung karo Janaka. Kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandang macan. Wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur. Apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati. Ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa. Niatku mung ketemu karo Durna bapakku. Ora sandal tak kakan gunem tanpa guna. Ayo. Kowe tak bondo tak krincong sing ora leboke Pakunjaran. Ora tak nehi pangan kowe mati garing ning jero Pakunjaran. Pandhawa kilangan Werkudara ora ana sing go kekuatan apes jurite para Pandhawa. Ora sandal tak nglakoni perang gedhe Bratayuda. Pandhawa mutar moko siji. Wah, wong geram jaluk dideplok ndase. Baju rene yen pengen jajal karo Werkudara, wah tebak dalamu ngene margane patimu Singalena Prapting Laris Kakang Dursasana. Ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh. Aduh mati aku mak jelek ning dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Mutar tenan aku. Wah! Thank you.
pancen iki sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudo rangsang. Jejejejebel dadamu. Iki ora wahi wancine cakilan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Lele no pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku neng gonamu terus aku foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo, neng kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati? Maju sejangkah. Tinju ngakirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, Bang. Pitel menang.
Wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursa sana wae kalah kok kowe maju. Aduh duh duh duh. Aduh duh duh nan aduh. Aduh duh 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 duh. Kok tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Bubu-bubu saka kula nyunyuduk kula dhewe man. Aduh aduh. Titit-titut. Titit-titut ke mana? Aduh. Aduh. Ya dia toh. Malah bengok-bengok. Loro man. Loro. Aduh. Mang dudut dididoni se. Mang dudut. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok engko ndak malah krungu jan. Aduh. Wah, jan. Aku ki ra mentala e. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget to. Aduh. Mana tak dudutke? Ki. Aduh. Ngampet sih. Diambet supaya aja nganti lara. Aduh, jangan kok keparat jangan. Malah tiyanak nganake. Ih, pate ditotok. Sesa sampean kurang ajar kok. Lolo-lolo e. Nek kowe ora cerewet, iki njur marampung. Nek kowe cerewet marampung-rampung. Anteng. Rasah omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wali yo koyo ngene kok ya. Aduh. Ku tak percaya aduh. Wis gek mlayu nang nggone Kakang Durna ngono men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar we. Aduh, bapak penempan kok kula nyon senjata pitulung penempan. Menapa inggih paduka badhe itu wonten bidal. Ngopadi kalian Bagong wis sadyan teping dekatku. Tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes mergo ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Woro Drupadi. Alung aku nyawang Bagong dadi banten ora dadi ngopo. Kakang Mas, wah nek kowe ora mentala kowe balya, nek kowe wani ayo melu aku.
Mas Patik Raja Dewaku. Drupadi. Ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta. Mongko nalika aku prapteng taman negara Ngamarta, aku prasaja kalawan sira woro Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu. Kowe ora mlayu, kowe ora ndelik. Lan gue prasaja gelem mbok cidra kelawan aku. Oh, bareng tekan kene ana ing taman negara ing giri kadasar, kowe ora gelem sak pejagung kelawan Prabu Kala Sreng. Apa to kang dadi sebabe, Drupadi? Sinuwun Prabu Kala Sreng. Ya, piye? Nalika kowe sira prapta ing taman negara Ngamarta, duk nalika semana paring dawuh kelawan aku yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketampung sedhela, negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton, ora ketampung teluk kedheping paningal, negaramu kerawuhan woro Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat. Bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke, mongko etungane wis ana telung candra. Sira ora balekake aku marang negara Ngamarta, malah saiki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kala Sreng. Mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh. Aku kuwi sono ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma. Duh nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendho tapiye. Ing ngatasé cinidra dening Nalindra inggih kadhasar. Teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun.
kaya ngopo alok ing wong kang ora demen lan kaya ngopo anyat cating wong kok ora seneng karo Wara Drupadi. Drupadi, ana dawuhmu apa sinuwun? Ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng, kelawan wong-wong kang ora demen. Sing wigati waton kowe gelem tak garwa, kuwi perkarane wis rampung. Ujare ngakeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi nalindra ingkang lila lair lan batine. Nalindra ingkang ikhlas lair lan batine, nalindra ingkang kebegan ing kesabaran. Aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae, waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake. Mula saka petunganku gandeng kowe wis tekan papan kene. Mengko yen to kowe wis rabi karo aku, kowe wis daub karo Prabu Kalasereng. Aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma, tak kira panjenengane iso nampa kang dadi aturku. Yen to babagan sinuwun Darma Kusuma, pancen bener apa kang mbok kandhakake nanging sinuwun. Sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro. Ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni. Aku tresno sampean yo tresno. Yen aku tresno sampean ora, semono uga kosok baline. Sampean tresno aku ora duwe rasa tresno ora bakal becik kedadeane. Aku tresno. Nanging aku ora tresno marang sapa wae. Sing tak tresnani ming sinuwun Prabu Darma Kusuma. Oh lah dalah lah piye? Wong nyatane aku wis tresno, apa kowe ora bakal tresno? Monggo ujaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresno kuwi jalaran saka kulino. Yen kulino srawung, mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresno. Mula gandeng kowe wis eneng negara ing ngiri kadhasar. Lan kowe seneng taman negara ing diri kadhasar kene, mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku. Kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang luluhur. Tresna kuwi dudu gaweaning menungsa, nanging gaweane sing akarya jagat. Bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresno gaweaning menungso kuwi beda. Bedane menyang endi? Yen tresno ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresno lahir batin. Ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa. Nanging yen tresno gaweaning menungso kuwi tresno ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani. Tresno gawean menungso kuwi ora bakal langgeng. Yen wis kelakon kon gone duwe milik sarta wis kelakon gone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur ora duwe rasa tresna. Wadalah rembugan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku. Nyuwun mangapunten Gusti, mbok kula kemawon. Ora sudi. Niatku rabi karo Drupadi omeng ditawani karo mban. Menapa kula mawon sinuwun? Kula menika wis tuwa. Namung ijab sedila terus kula modar. Panjenengan saged rabi malih. Gusti, menawi ingkang saestu mbuk. Menika kula. Kula pancen saged ngladosi dhateng piyai kagung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ngibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku, aku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balekke marang Praja Ngamarta. Upama sak terusé aku mapan ana ing kene. Lan mbok mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana syarat rono ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta.
betah butengani yoyo mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku wis pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedusan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkae ngaldoko pitu mau kudu jangkep yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkae ngargo ndak anggap sinuwun prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepek kelepetan dedusan dedusan ing madya padha sarta dedusan ing watekaning buta sinuwun. Ing buta Pandhawa tata gati wis raya sing nyamawi nges tutuk mengalir gawa sela mangling ngong tutuk mengalir gawa sela mangling ngong Rataraya kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi gandeng aku buta kelepetan dedusaning jagat ya dosa lair ya dosa batin bisane aku bali suci yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing aldoko kanthi cara mengkono aku kudu golek pitung gunung ingkang lengkae gunung ana sendange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine kanthi cara mengkono aku bisa daup karo kowe Wara Drupadi yen pancen derbe niat mulo gage tindakno sinuwun. Wae lah Dalaya dina iki uga aku tak njaluk pamit tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tak aturake aku ku njaluk pangestu gedhe niatku iso garwa Wara Drupadi tak wiwitane dina iki kepenakno nggonku mapan ana ing negara ngire kadhasar apa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake. Wara Drupadi aku njaluk pamit muga-muga ndang kelakon apa sandati penjangkaku baliku ana ing negara ngire kadhasar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Wara Drupadi. Negeri Dua Yogyakarta semoga kepareng enggal lenggah wonten ing kursi-kursi ingkang sampun cumawis kepareng tumapeng acara wonten ing titik kaludhangan dalu menika tumuli badhe kawiwitan. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh dalasan para sepuh ingkang anggung mestuti dateng pepoyanan kautamen ingkang tuhu kinabekten. Langkung-langkung wonten ngarsanipun pandenganipun kepala sekolah SMK Negeri 2 Yogyakarta nuninjih pandenganipun Bapak Dodot Juliantoro sarjana pendidikan magister teknik ingkang winantuing sagunging pakurmatan. Ugi kepareng rawuh nuninjih pandenganipun Bapak Untung Kepala Dinas Sosial Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang winantu sagunging pakurmatan. Sumrambaipun para tamu kakung putri ingkang winantuing suko basuki. Monggo langkung rumiyin kita tansah ngujaken puji kelawan syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saestu sampun paring mapinten-pinten karohmatan saha nikmatan dumateng kita sedaya. Katitik wening titik kaludangan dalu menika kula lan panjenengan sami tasih dipun keparengken kempal manunggal wonten ing halaman SMK Negeri 2 Yogyakarta. Nuninjih hamengeti pengetan setunggal abad Princess Juliana School Soho Ambal Warso Kaping Pitung Doso STM Negeri Setunggal Jetis Yogyakarta. Salajengipun keparenga kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng lenggah lan sugeng pepanggian. Para tamu kagung putri ingkang satunggal kehormatan, tumapeng acara wonten titi kaludangan dalu menika kepareng samangke badhe kababar nuninjih ringgit purwa sedalu natas ingkang kepareng badhe kababar dening Ki Dalang Sena Nugroho kanthi lampahan nuninjih Semar Bangun Kayangan. Para tamu kagung putri ingkang satunggal kehormatan, sumangga kagum hamurwakani tumapeng acara pengetan Ambal Warso setunggal abad Princess Juliana School Soho Ambal Warso Kaping Pitung Doso SMK STM Negeri Setunggal Jetis utawi SMK Negeri 2 Yogyakarta. Monggo sesarengan kita purwakani kanthi ndedonga nyebat asmanipun Gusti ingkang moho welas lan asih nuninjih Allah Subhanahu wa taala kanthi ngaturaken lafaz basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang salajengipun inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya yang akan dipimpin oleh Ibu Katarina Sri Sudarmi. Kepada beliau disilakan. Hadirin dimohon berdiri. Thank you.
Hadirin disilakan duduk kembali. Salajengipun inggih menika wedaring pangandikan saking pangarsaning kadang panawung krida perayaan setunggal abad Princess Juliana School soho ambal warso ingkang kaping 70 STM setunggal Jetis Ngayogyakarta dumateng Bapak Sumati MPD sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ingkang kinurmatan pangarsaning Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga Provinsi DIY. Ingkang kinurmatan pangarsaning Dinas Sosial Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kinurmatan ugi Kepala Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kinurmatan ugi pangarsaning Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kinurmatan sedaya pengurus komite SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, perwakilan dunia usaha, dunia industri, mitra saking SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, pangarsaning pawiyatan sak kiwa tengenipun SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, SD Jetis Harjo, SMA 11 Yogyakarta, SMP 6 Yogyakarta, SD Tumbuh, kalian SMK Negeri 3 Yogyakarta. Boten kata lompen, ingkang kula hormati ugi Bapak Ibu guru lan karyawan SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Ingkang salajengipun sedaya muspika Kecamatan Jetis, Bapak Camat, Bapak Kapolsek sarto stafipun, lan ugi sedaya sponsor lan alumni STM Jetis lan SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta ingkang kula tresnani. Sederengipun sumangga kita tansah ngunjukaken puja pujia suci kita wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene panjenengan sami dalu punika saged nutuki punapa ingkang dados atur panyunipun saking sadaya panitia. Jadi menika ambal warso setunggal abad Princess Juliana School lan pitung doso warso STM Jetis setunggal Yogyakarta ingkang sak menika pun asmo SMK Negeri 2 Yogyakarta. Nyuwun pangapunten dumateng kadang kula sadaya lan para rawuh ingkang sutrisno. Ingkang salajengipun saking sadaya panitia nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun ngaturaken serat undangan sarto nyaosi papan palenggahan sarto ubur rampinipun kirang jumbuh kalian pangkat derajat panjenengan sami milo saksi menika sadaya panitia nyuwun agunging samudra pangaksami. Para rawuh, para lenggah, para sutrisno rahimakumullah. Pawiyatan SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta alhamdulillah wonten ing tahun punika tahun 2019 menika tahun ingkang fenomenal. Kenging punapa pun sebat tahun fenomenal amargi wonten ing tahun punika SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta gedung ingkang pun tempati punika ingkang pun ngeni punika jangkep setunggal atus tahun utawi setunggal abad. Tepuk tangan kagem
SMK Negeri 2 Yogyakarta. Sakparipurnaning penjajah Walandi ninggalaken kita Ngayogyakarta, alhamdulillah gedung ingkang kala semanten pun agem pawiyatan Princess Juliana School pun limpahaken wonten pemerintah Indonesia. Miturut sejarah menika kalampahan wonten ing tanggal 19 Agustus 1959. Mila STM jetis tunggal sakmenika sampun yuswa 70 taun. Joyo joyo Wijayanti. Para rawuh, para lenggah ingkang minulya. Pahargyan wonten dalu punika alhamdulillah saged kalampahan. Awet sadaya panyengkuyung saking sadaya sponsorship alumni lan sedaya donasi utawi donatur lan CSR saking sedaya perusahaan mitra SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Milos midah malih kula minangka panitia setunggal abad Princess Juliana School kalian pitung dosa tahun utawi pitung dosa warso STM jenis tunggal menika ngaturaken agung ing panuwun. Ingkang salajengipun nyun pangapunten wonten dalu punika amargi wonten ing puncaking Dies Natalis utawi ambal warsanipun pawiyatan SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta kanthi pangajab. Mbok bilih samangke kanthi pahargyan punika sageta setunggal kita tansah nglestantunaken budaya Jawi inggih punika kanthi mirsani sarengan ringgit wacucal ringgit poros dalunatas. Mila saking punika salah setunggaling ciri khas karakter SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta nuninjih sekolah yang berbudaya. Amargi tema ulang tahun utawi ambal warso SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta tahun menika mendhet tema jedes istimewa kanthi tema dengan satu abad PJS dan 70 tahun STM jedes 1 Yogyakarta menjadi tonggak restorasi sosial di provinsi daerah istimewa Yogyakarta. Para rawuh, para sutresna ingkang minulya. Salajengipun kanthi pahargyan punika mahanani ugi sadaya alumni ingkang sampun kala wau pawiyatan yuswa 70 taun. Alhamdulillah alumni sampun ngrembaka kanthi kompetensi pribadi masing-masing utawi sowang-sowang menika saged nyengkuyung punapa program-program ingkang wonten SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Mila saking menika alhamdulillah pahargyan dalu punika ugi kita matur nuwun sanget dumateng sedaya alumni sedaya angkatan angkatan ingkang sepuh senior menengah lan kala wingi nggih kita golong gilik anggenipun makarya ngawontenaken pahargyan rantamaing adicara tanggap warsa utawi ambal warsa menika saking pameran rikala wulan Juni dumugi dalu punika. Mila saking punika pindah malih kula minangka suling atur saking sadaya panitia ngaturaken agung ing panuwun. Mbok bilih cekap ingkang kula aturaken semidah malih wonten ing pahargyan mangayubagya menika kula mboten saged matur sanes kejawi namung saged matur matur nuwun sembah matur nuwun. Joyo joyo Wijayanti kagem SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun katur dumateng Bapak Sumadi ingkang sampun paring pangandikan. Adicara salajengipun inggih menika wawasan donga dumateng Bapak Taman Magister Agama sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Para tamu undangan yang kami hormati, pada kesempatan ini marilah kita berdoa bersama-sama untuk memohon kepada Allah Tuhan Yang Maha Kuasa agar dalam rangkaian peringatan 100 tahun PJS dan 70 tahun SMK atau STM 1 atau SMK 2 Yogyakarta mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Yang kedua, marilah pada para undangan atau semuanya yang hadir mohon untuk mengaminkan doa. Semoga doa yang kita panjatkan nanti Allah mengabulkan doa kita. Kami mohon untuk sejenak mungkin yang membuka HP atau yang berbicara untuk sejenak untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya akan membacakan doa atau akan berdoa dengan secara agama Islam dan yang lainnya menyesuaikan. Terima kasih. A'udzu billahi